A new room? Nice. Ahora, ¿cuánto tiempo más ocupar el objetivo? ¿Quién te cae? Oh, Kagi finaliza. Suaranglo, jambre jambre. Ya habla. Tegang ya, Pak. Lu. Relax, nyaman. Kan kok cocok-cocok di nyaman. Malah gayane perut ngene lho. Iku napa pincang lho. Pas ya. Terus. Hah? Durung durung. Rek. Wis ora rek. Wis ora rek. Wis melaku. Durung iku. Hah? Pasan. Durung. Iya. Ayo ngene. Wis kaget aku. Mending awakmu tapi. Sing aku. Sí.